Wilujeng pepanggihan Sutresna Budaya, pripun kabaripun? Kados padatanipun, sehat tanpa obat, seger tanpa dokter, lan lemu tanpa jamu. Ing kalodhangan menika, kula badhe maosaken crita cekak kanthi ira-iraan Randha Ayu, kasrat dening Rasa Titi Sarkara, kapethik saking panyebar semangat nomor 3 9 Juli 2024. Sutresna Budaya, monggo sugeng midhangetaken. Dokter Ika gedhek-gedhek, atine njomblak. Dokter muda sing parase ayu iku, batine nguwuh. Jaman teknologi maju kaya ngene, kok ya isih ana kedadian aing kaya sing dialami pasien iki. Pasien sing aran Poniem kuwi gumledhak njrebabah ing ruang bersalin Rumah Sakit Umum Daerah. Sambate ngarwara, sedhela-sedhela istighfar. Saking ora kuwate ngampet lara, dheweke semaput. Dokter Ika meneng denger-denger. Nadyan dheweke ahli kandungan. Nanging sapa wonge sing ora bingung nyipati kasunyatan aneh kuwi? Pasien sing lagi diupakara bebarengan karo bidan susi iku ora sabaene, ora saklumrahe wong babaran. Ing batin Dokter Ika kebak pitakon. Sakjenging rumat wong babaran, lagi sepisan iki nemoni kasunyatan sing ora tinemu nalar. Sing kudune lair saka rahime Poniem kuwi wujud bayi. Nanging iki ora. Wujude arupa barang. Tugelan wesi gepeng saemper tatah kayu. Sing nambahi bingung lan judeke Dokter Ika karo bidan susi. Barang gaib kuwi wis mintip-mintip arep metu. Nanging mandeg kira-kira separo saka dawane tatah. Tindakan medis apa sing kudu dilakoni? Pikirane Dokter Ika mubeng kaya kitiran. Iki dudu gawean sing bisa ditandangi dening dokter lan bidan. Nanging nggih niku Dok, mila kula kala wau matur dhateng panjenengan, ujare bidan susi munggel ucape Dokter Ika. Sakbubare wisuh lan ngelap tangane, Dokter Ika perintah marang Susi supaya nunggoni pasien iku. Dokter Ika miyos saka ruang bersalin, kepengin mundhut keterangan saka keluargane Poniem. Keluarga Ibu Poniem? Ya, bagaimana keadaan saudara kami, Bu Dokter? Takone sakwene priya gita-gita mapak Dokter Ika. Sampeyan pernah napane, Pak? Garwane pasien? Sanes, Bu. Kula tangginipun kaleresan kula kepala dusun ingkang dipun utus Pak Kades supados ngeteraken Poniem dhateng griya sakit menika. Oh, nggih. Yen ngeten, monggo kula aturi mlebet ing ruangan kula. Sakwise kepala dusun sing jeneng Budi iku lungguh ing kursi ngarep meja kerjane, Dokter Ika miwiti pitakonan. Kok suami Bu Poniem boten nderek ngeteraken mriki to, Pak? Wah, nah niku Bu, Poniem niku dereng emah-emah, dereng nate palakrami. Semaure rada gugup.
Punapa piyambake sampun gadah pacar? Napa nate sesambetan kalian priya? Panelesihe Dokter Ika. Engkang saestu kados pundi? Kula mboten ngertos, Bu. Sak ngertos kula, poniyem niku kenya dusun ingkang anteng. Mboten nate tumindak neka-neka. Pripun to, Bu? Punapa poniyem nglairake bayi? Wah, maksud kula babaran. Budi kontok-kontok. Sakdangune niki napa Pak Kadus pirsa poniyem ketawis ngandhek utawi wonten ewah-ewahan badan utawi sakit napa pripun? Ngeten, Pak. Sak ngertos kula biasa-biasa mawon. Mboten ketawis ngandhut lan mboten sakit napa-napa. Saben dinten nggih nyambut damel lan srawung kalian tanggi. Nggih mboten angluh menapa-menapa. Nanging erame wiwit wondalu piyambake sakit dadak kados tiyang badhe nglairaken. Mila lajeng dipun bekta dhateng griya sakit mriki. Dokter Ika unjal ambekan. Tangane ditempelake bathuk. Budi mengulatake karo kebak pitakon ing batine. Apa lan kepiye sejatine sing dialami poniyem? Swasana dadi amem. Nek ngoten niki kedadosan aneh, ujare Dokter Ika mecah kasepen. Aneh pripun, Bu? Jujur Pak Kadus, kula angkat tangan. Maksude poniyem boten saged ditangani kanthi tindakan medis. Sebabnya napa, Bu? Budi desek. Kanthi alon nanging isih bisa dirungu. Dokter Ika njlentrehake kahanane poniyem tanpa dijaluk dening Budi. Dokter Ika gelem menehi ego partikel. Sakwise rumangsa ora sanggup nulungi poniyem. Dokter Ika ora bisa mbayangake yen lara sing tumama ing awake poniyem kuwi dialami dhewe. Kepriye nalare blebekan wesi sing wangune kaya tatah iku mlebu weteng. Mendah kaya ngapa larane. Klebu nalika barang mau metu liwat alat vitale sing isih prawan. Ngeten Pak Kadus, kula minangka dokter boten saged mestani napa sakite poniyem. Sebab sakite poniyem kados sanes penyakit biasa lan boten saged ditulungi kanthi tindakan medis. Loh, lajeng sakite napa niku, Bu? Kula sak rowang nyuwun pangapunten. Estu kula angkat tangan nyerah. Boten saged nulung poniyem. Panjenengan bekta kemawon dhateng Bu Sujono. Piyambake insyaallah saged mitulungi. Alamatipun wonten Kampung Patoman, ujare Dokter Ika. Ora nganti seprapat jam poniyem wis diturokake ing amben kayu. Papan prakteke Bu Sujono. Budi sak kanca padha denger-denger. Bareng ngerti lelarane poniyem ora lumrah. Ora jamake wong babaran kok nglairake barang-barang sing ora tinemu ngakal. Kanthi pitulungane Bu Sujono, poniyem wekasan bisa ngetokake barang-barang kaya dene tatah, tugel-tugelan kawat, paku bekas, lan kethokan tampar duaren saka alat vitale. Sing gawe Budi ora mudeng. Apa salahe poniyem lan duwe perkara karo sapa kok nganti dipaeka kaya ngono? Uga sapa sing tega gawe larane poniyem? Wong-wong sing melu ngeterake poniyem padha ngetokake panemune dhewe-dhewe. Racake ngira poniyem tau nglarani atine wong lanang nampik katresnane. Dadi kembang desa duwe rupa ayu, ya bisa gawe cilaka awake dhewe. Celatune warsa
Nom-noman sing uga tau ngesir Poniem. Aja-aja kowe war sing embuh sapa sing cruluk, nanging langsung dipunggal dening Warsa kanthi kasar. Apa? Aku? Aja ngawur ya ngomong. Dasar buktine apa? Kok kowe ndakwa aku? Aja waton bacot. Wis. Aja malah ribut dhewe. Kowe ya ngono sentot. Ora kena ngarani liyan yen ora duwe dasar kuat. Budi nengahi. Pak Kades Budi, swara wong wadon abot kebak pangaribawa. Nyeluk saka ruang tamu jero daleme Bu Sujono. Nggih, Bu. Semaure Pak Budi lan age-age jumangkah mlebu. Bu Sujono nyelehake wungkusan cilik mori putih ing meja. Budi lungguh. Mripate ora kedhep nyawang wungkusan mori kuwi. Ngendikane Bu Sujono, barang-barang sing dibuntel mori kuwi ora perlu Budi ngerti apa jenise. Dheweke mung dipeseni mengko supaya diaturake Pak Kades lan dibuka disekseni sesepuh desa. Budi sak ruang diolehi mulih. Poniem isih butuh lerem ing daleme Bu Sujono. Budi nyawang Poniem kanthi welas. Mung rada ayem. Merga propane wis katon ora pucet. Jarene Bu Sujono, awake Poniem isih lemes lan merlokake pemulihan sawetara. Kabeh welinge Bu Sujono wis diaturake Pak Kades. Kabar bab larane Poniem sing aing wiwit A tekan Z cepet sumebar ing saindenging kampung. Iki pokale sapa? Ujare Pak Kades Santo. Punggawa sing dikeparengake melu nyekseni pambukane buntelan saka Bu Sujono. Wis padha rawuh. Mbok Wagiem, emake Poniem uga wis teka. Lungguh ing pendopo dalem kepala desa. Wong-wong ora seronta kepengin weruh isine mari kuwi. Kades Santo durung wani nguthek-uthik buntelan kuwi. Isih ngenteni Mbah Wira Sembodo, sesepuh desa. Ora suwe pinesepuh sing diantu-antu iku rawuh didherekake putune. Kades Santo lan sing padha lenggah bubuh anggone mbagekake. Mbah Wira. Mengkono yen padha nyebut asmane. Lenggah jejer Kades. Mbah Wira mesem nalika pirsa buntelan mori ing meja. Embuh apa sing digalih ora ana sing ngerti. Kuwi lelarane Poniem saka Bu Sujono. Pandangune. Kasinggihan meketen, Mbah. Ature Kades Santo. Wis, cepet ndang dibuka. Tak ndelok kaya ngopo barange. Kades Santo kanthi ngati-ati ngranggeh wungkusan mori kuwi. Sakwise maca bismillah, alon-alon wungkusan dibuka. Wong-wong padha njumblak bareng weruh barang-barang sing metu saka pawadonane Poniem. Mbok Wagiem, rondo ayu sing nglerake Poniem. Ora kuwawa nyawang. Loh ambrol saka mripate wanita setengah umur sing isih katon wewek iku. Karo nutupi raine. Dheweke mlayu nubruk lan ngrangkul garwane Pak Kades. Mbah Wira mirsani barang-barang gaib kuwi kanthi teliti. Sesepuh desa iku nuli dawuh supaya barang-barang kuwi dibuntel meneh lan ditaleni siset kaya maune. Pripun, Mbah? Kula nyuwun pamrayoginipun simbah. Kandhane Kades Santo. Sakwise ndem alon, Mbah Wira ngendika, kabeh disuwun sareh lan sabar. Insyaallah Gusti Allah bakal paring pitulungan. Sing padha rawuh didhawuhi kondur sowang-sowang. Mbah Wira kepengin wawan rembug
mligi karo Kades Santo. Eloke kahanan, sakpungkure para punggawa padha mulih. Kasli teka marak suwan ing daleme Kades. Jarene kaya diceluk lan dituntun piyai sepuh sing mirip Mbah Wira. Ora dinyono-nyono, pawongan kuwi banjur matur Blakasuta marang Mbah Wira lan Kades. Sakbenere dheweke nedya ngarah Wagiem, awit kejaba nampik katresnane. Kasli ngaku warunge dadi sepi. Gara-gara Randa Ayu Wagiem buka warung. Cekak aose dheweke kesaingan. Nanging piye meneh, wis kebacut. Barang gaib sing dikirim dening Kasli nyasar tumama ing awake Poniem. Sing wektu semono pinuju turu. Kasli gubuh-gubuh nyuwun pangapura. Mbah Wira dawuh marang Kasli, dadi wong lanang kuwi kudu prawira. Njaluk ngapura langsung marang sing ketaman. Uga tobat kanthi tulus marang Gusti Allah Kang Maha Kuwasa. Cuthel.